Ing kelas 10A ana siswa telu sing kerep bosen lan ora seneng karo pelajaran ing kelas. Bocah-bocah kuwi yaiku Syifa, Rara, lan Kalista. Kanca raket sing kerep krasa kaiket karo aturan lan tugas sekolah. Sawijining dina nalika istirahat meh rampung, bocah telu kuwi mau rumangsa bosen lan mutusake kanggo nindakake sesuatu. Hei Kalra, kowe bosen ra ning kelas terus? Jadi iya cuma yo pian nih bari kerja enek pelajaran menesuin emang ya. Bar istirahat apa to pelajarane? Aku mau takon sekretaris, jarene pelajaran matematika. Hah? Matematika dia lagi bar pelajaran fisika masuk barikin matematika. Dina iki teh delok angka terus. Lah iya. Kalian bosen kan? Mending ayo nyang kantin. Lah malah aja nyang kantin toh. Dewe bari ki enek guru killer. Bener kuwi, emang kowe ora kapok? Wingi ada lagi wae bar dihukum gara-gara telat 10 menit. Alah cah, gayamu biasane wae ora mlebu pas jam pelajaran. Hehehe. Kan sekali-sekali jadi bocah sing sregep. Lah iya dewe ki sregepe ora ngomong ping pisan lho. Ora popo. Sregepe kapan-kapan wae, saiki ayo nyang kantin. Ya wis ayo. Ora iso ngono, Bro. Dadi murid kuwi kudu sing sregep. Nanging yen dipaksa ya ayo. Yo. Syifa lan Kalista sing krungu omongane Rara mung iso guyu. Akhire wong telu mau metu saka kelas menyang kantin sekolah. Ora let suwe bocah telu metu saka kelas, bel sekolah muni pelajaran wis arep diwiwiti. Sauntara kuwi ing jero kelas 10A. Sugeng sonten anak-anak. Sonten Pak. Napa enten PR? Mboten. Napa mboten wonten kulasan saniki nggih. Pak Ojan uga miwiti ngabsen siswa sak kelas. Nanging pas bagian Rara disebut, ora enek bocah sing nyaut. Rara ini kemana sama teman-temannya? Badan kertas Pak Pulau mau berbau Rara, Syifa dan Kalista untuk sampai kelas. Ya Allah, bocah-bocah ini nggak sekolah ora toh? Yang sekolah dulu kelas kok pas pelajaran nyandi. Bocah-bocah kana kuwi ora duwe etika. Muga-muga bocah kowe kuwi aja niru prilakune kuwi bocah-bocah kuwi ya. Iya Pak. Saiki bukaan kaca nomor 23. Ayo sinau Nogarima. Jadi amargi bel 100 muni, Bapak tutup umiin. Sugeng sonten anak yang ngajarin semangat aja ya. Iya Pak. Oh iya, nanti buku secara kali yang mau mereka ya bagi. Iya Pak, nanti kalau kandani. Ayo cah bali nyang kelas, lak wis padha wareg to. Wes. Yamene pelajarane Pak Nur proyo wis rampung. Lah iya biasanya sih wes. Ayo. Ayo. Sauntara ing kantin, Syifa, Rara, lan Kalista sing krungu bel istirahat banjur mutusake bali menyang kelas. Nalika arep menyang kelas, bocah telu kuwi mau malah ketemu Rafif ning dalan. Kalista, Syifa, Rara. Kamu nanti pas pelajaran Pak Nur nenek. Biasa dia mau balik kantin. Lah, malah yang kantin. Oh iya, aku mau ngomong nih. Kue tas telu di kamar Pak Nur yang nikah. Hah? Nek rumah bikin apa? Lembut. Ayo, nyapa sih yang rumah bikin orang dengar baik pas pelajaran BK dihukum.
Misalnya ya ngajak bolos yang kata jadinya ada itu. Berarti salah aku tuh, belum aku ngajak kowe, salah betul. Lah kok malah tukaran tuh? Mas ayo, saya kira BK. Kasih ayo. Soalnya BK. Oke. Syifa, Rara lan Kalista akhirnya menyang ruang BK. Saat tekane ing ruang BK, Syifa, Rara lan Kalista disambut dening guru BK kang katon serius ngenteni tekane bocah telu kuwi. Sugeng rawuh Mbak Rara, Mbak Siva, lan Mbak Kalista. Kenalno, aku Pak Bagas, guru BK ing sekolahan iki. Sadurunge ana perkara sing awake dhewe kudu bahas. Bapak sering oleh laporan saka Pak Nur. Yen sampean-sampean kuwi sering bolos lan telat ing pelajarane. Apa bener? Bapak ngerti, sinau kuwi mbosenke. Ananging bolos kuwi salah sijine perbuatan sing ora kena ditoleransi. Sekolah kuwi ora mung sinau pelajaran, ananging latihan tata krama lan naati peraturan sekolah. Nggih, Pak, kula nyuwun pangapunten kagem sedaya kalebatan kula. Kita janji bakal hati lan orang baleni tumindak singkana. Nyuwun pangapunten Bapak bilih wonten kalepatan ingkang sampun kita tindakaken lan siap nampi akibat saking tumindak kita. Nggih, Bapak ngajeni kejujuran lan ketulusanmu. Ananging Bapak tetep bakal ngewenehi hukuman kanggo ganti jam pelajaran sing wis kok tinggal. Nggih, Pak. Wis, saiki sampean bali nyang kelasmu melu kanca-kancamu. Nggih Pak, matur nuwun. Syifa, Rara lan Kalista akhirnya metu saka ruang BK kanthi rasa lega lan janji bakal ningkatake perilaku dadi luwih apik uga ngapresiasi kesempatan sing diwenehake pihak sekolah.